Sowacak. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Okay. Sak tepi-tepi saking Kediri. Tak kayak itu gas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu matematika. Tugase sampean berdua ben kaya apa ya? Flash mob. Nyekel kalian loro iki. Wah. Jadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah di obahke sing kompak. Oh nggih. Aku tau ngerti ngene iki. Apa to? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Dilungguh karo nyekel ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaro. Napa? Lha iki ngene kuwi dok senani makku aku. Walah lha. Wis wis gak disayangi. Wah, iki sido gak sido runtah to, Jrek. Wah, runtah. Heeh. Kok sing jelas sing anyar. Heeh. Sing malah ngekeki gaweane. Lha iki pripun Mas Akbar? Lho, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning kelal kene. Lho, dalang ki yo nridis keto iki. Sik to, iki piye to? Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, heeh. Sampeyan jane ampun sak jumeneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku ngatek ketok iki lho. Heeh, Mas. Ya. Mboten sak jumeneng sampeyan jane. Lah nyapa? Iki kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih. Nggih. Wah, iki total gerakan sing kompak. Yo, lanjut. Heeh. Karena aku tuh ramai nambah jari ya, sok. Jari saya bener kok malah. Walang ini ya. Ya, Pulang ya tentu. Ya, Ya, anu no, eksplor gerak sendiri. Tentu, wes cair nih. Mencair. Cair. Ini ya, jenak korak. Eh, ojo banter-banter kiko cek diko nyambut gawe kok buat terus cowok lek engko torok. Yuk. Heeh. Asik. Eh, dipadate. Kau berkono. Eling nalika weruh liramu. Kusuma ayu pucaan hatiku anteng manis lamun hatulu merati Gemati marang aku ingsun kang mas bukan ngimbangi lambaran katresnane suci serta oko tulus dengan janji lakurana ya ndher rinaki sajroning ati jane tresno nadyan saiki pantenu wis beda iya kang mas bakal tak jaga asik ati iki kepati priyantara nih mas ojo mblenjani jane solali iya kang mas bakal tak rukti hati iki meringkang mas asli. Oke. Mas Abel ini kan serampang mojo bergoyang malah sing nyekel cah cilik. Ya beda, seneng-senenge. Oke, ngono lho le. Hop. Sa. Eling nalika waro sliramu. Kusuma ayu pucaan hatiku. Tang
manis lamun katulung marakati kemati marang aku ingat sonat lapas uko ngimbangi gambaranku matras nane suci seretoko wasik segat sensi Kugo sing dupo kumelun olele suwampluk bosok jajal dulu mas mangsa aku kok sampun mas sampun nggih terima kasih diniken oke mas matur nuwun mas nggih aja mbok dol ngobrol mas Komet mas Dodok nggih sampun sawetawis sanggenipun paring lelipur nggih ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarlah monggo nggih mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah kagem Pak Sumarlah kakan-kakan lan nenek-nenek nggih kagem ingkang mugati Bapak Sumarlah mugi-mugi sabadan acara menikot paringi lancar rezeki ini pun amin paring kesehatan keselamatan tapi saking sambi kalau Allahumma amin kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet sing penting pada sehat guyub rukun ayem tentrem amin monggo oke tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya amin ya selindru ya nutuke lakon mengkomun